kita berketepatan di Desa Wilalung, Kabupaten Demak. Ya, dengan acara Hari Ulang Tahun Kemerdekaan HUT, Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Indonesia yang ke-80. Semoga warga yang ada di Desa Wilalung tambah rezekinya, tambah semangat semuanya, sehat selalu, semoga rezekinya banyak, moga-moga bisa munggah umroh, munggah kaji. Amin. Amin. Pokoknya komplit ya kan. Pokok komplit, doa yang terbaik akan kembali baik. Iya, malam hari ini sangat ramai sekali. Full yang nonton dari 1 kilo kan. Membludak sekali ya. Membludak sekali. Alhamdulillah. Nek kebanyakan ibu-ibu. Bapak doko tunggu omah. Nona depan iki. Kan? Ya. Iki saking awakku ngefan karo sliramu, nganti tanganku tak tulisi lho Niken. Iki tanganku nganti tak tulisi Niken. Iki bolpen ta? Oh, gak tato asli. Masa? Saking ngefanku karo awakmu. Masa? Andane kok. Sama duwe anak jeneng Niken. Lah yo pen awakmu. Anak dhek jeneng Niken. Ya kuwi mergo anakmu kok ora mergo ngefan karo aku. Ngono coba buka, aku mah fane ben disangoni ngono karepku kok yo nggodhokno. Darat, emang jenenge Niken angkut tok. Oh iya, trek kan Niken. Nek sing ngefan mbek aku ki ora terus jenenge Niken. Lah terus? Oh ya digambari gambarku ning kene, apa ndi ning kene, apa piye. Tak gambari nang bathuk ngono lho jane kan. Sama ning kene maca apa? Bagong. Iya Bagong no. Oh Bagong. Bagong ki suarane piye? Pek lho. Lah nyapa kok ket mau gak ngomong ngono? Ora engko ibu-ibu rada roh malah. Lah nek jalukan lagu Kitir Sumilir piye kan? Lah piye? Lah yo nak cidal pelo piye kok? Ya ora apa-apa kan jenenge Bagong. Lek pamane wayange Antasena berarti kan kudu nggih swara Antasena. Pama wayange Arjuna berarti ya gedhi kae ya toh. Pamane wayange Limbuk Cangik ngono kuwi. Kan kudu cilik. Pamane Gareng suarane ya kan biasa lek Gareng. Bagong piye suarane? Ayo ngono mau cok enak gak itu. Gak itu. Aku nak jalukan Kitil Sumilir piye kan. Lho, piye gak penak to? Bagong ki kase ki pelo. Pelo cedal. Oh, pamane Kitir Sumilir ki berarti jadi Kitil Sumilir. Kan. Iya toh? Iya, pelo kok. Lah nyapa wong jeneng pelo kok? Yo ora ngono le. Sing duwe kaya aku ngene iki lak yo isen to. Sampeyan duwe apa? Lah jare wis operasi. Lah ya aku yo duwe kok. Lah operasi mah? Lho, kikil to. Hah? Kikil. Oh, kikil yo yo. Kitil lah tekan kikil. Tak jiambak lho kowe iki. Lah emang apa kuwi? Apa ki mau? Kitil Sumilir. Kitil. Kan lagu toh? Iya Kitir Sumilir. Lah ora Bagong to lho, nek wong pelo, nek wong sumbing. Heeh. Piye? Nek ning kene ki ya nek pecel. Apa? Pecel kan biasanya saka kangkung. Nah, Nek saiki sing dienggo obat ki ana sing jenenge kaya kangkung bentukane. Jenenge pecel litil guing. emang enek. Ana tak kono mbok Dik. Enek Bu ya? Enten Bu? Ora enek no ngawur kuwi. Ana jenenge suruh Cina, nek ning Jawa jenenge kuwi mau. Oh. Wong ning Jawa ya Jawa. Ora enek kuwi paling nggonanmu. Heeh. Masa nggonmu guing. Ora maksudnya ning daerah Lah nek nggonmu guing lek arep idu terus piye? Ngono. Ora, maksudnya daerah sampean jenenge kuwi. Heeh. Enek, lek ning kene enek ya pecel, mangga pecel. Ya, ning jangane jenenge kuwi. Ora usah dibaleni apa-apa. Bapak seneng banget to lek ngomong ning ngono kuwi. Aku ki jane reti jenenge ra reti jenenge ning ronggone jane aku ki. Nggone ndi? Hah? Piye? Nggone? Ning kene lho. Lah, nggone kan ning desane sampean Demak to panggan. Demak, aku wong Demak. Lah Lah wong aku ki omahku kene cedak ngene Jiyo kok. Jiyo ki apa? Jiyo. Jiyo jenengan. Jebar mlebu omahku mrisen. Nek mulai aku lewat gune Jiyo. Jiyo ki apa? Jiyo kuwi begenggek.
Oh. Nggon ngonoan. Oh, enggak sampean tau ning Jio. Ora tau, omahku Purwodadi kok. Ana bedone anane Kuwi ki wisata to. Ora sadi bahas. Kowe iki nek bab ngono kuwi seneng men. Aku bukannya seneng neng kan aku jek cilik jek SMA orang pengawasane kan Cilik umure lah wong awakmu lho padha aku. Ya, neng kan wawasane kan urung patek menjauh. Kan ya berarti harus ditakoni. Engko ben diajari karo Bagong. Gong, ajarana to, Gong. Rene. Kowe iki jane iki iso kok Kowe aja sekali-sekali ngangkon aku tidal utawa kuwi mau Ken, kleru. Upama ku ana aku kon muni bligo ngono piye? Muni bligo nak bindeng cidal terus piye? Bligo lek cidal piye? Lah iya piye? Lah iya. Lah piye? Nek ora iso ta kowe? Lah aku ki mau golek alamat kene we bingung kok. Lha nyapa? Sing tak takoni delalaki yo anu apa kuwi jenenge? Yo ngono ki mau. Sumbing. Kidal. Kidal. Lah niki anu kelurahan. Ngene Desa Wilalung pundi? Heeh. Mriko Bu, ancel-ancele pundi? Anu ancel-ancele mriko. Terus mriko mengke enten ancel-ancel mriko to? Terus mriko enten bunderan mlebu. Anceran. Lah masa ya wonge karo ngene-ngene. Lah wong sidal kan. Wong duwe dalan ya ancel-ancele mriko. Ya lucu kuwi. Ken. Anceli nang lengkire saru ya Ken. Apa? Anceli nang Demak kene saru. Ya tak anceli ini saru Ken. Ya ora lewat. Itu ancel. Masa saru? Ancer-ancer wong ki. Ayo sedal. Tidal kira Ancel ki lek ning nggonanku ki mangkel. Oh, Ih, ancel aku ngono. Anyel. Ayo. Ya beda ya. Anyel kok. Iya iki Anyel ki nek sing metu saka irung kuwi lho. Kuwi umbel. Lah adohe to. Anyel kok teko umbel. Umbel lek sing dipepe kuwi. Apa kuwi? Gombal. Iya. Ora matuk ya adoh malah adoh. Adoh. Demak Kediri. Mas aku wis suwi ndak tau ketemu karo iki wong tuaku. Wong tuamu to? Iki wong tuaku sing ana ning Demak. Aku ki dadi anake iki wis suwi. Wis suwe. Wis suwe iki bapakku. Oh, bapakmu. Oh, sithik janene nyeleke tenanan. Lah iya. Lek ku dandan 2 jam lho kan. Jarimu cepet-cepet kayak mau. Lho sak cepet-cepet to 2 jam. Kok jek diundang bapak iki lho. Ken. Tapi coba gelangane kok nyopot Ken. Aja ah. Oh lah sangar wonge. Aja Aja iki mau kadung dilakban ngawur. Mau dicopot ya kaya AL kok kan. Iki ora bakal tak copot. Lah wong iki disenggol tok wis aku ora trimo. Dinyang Pak Lurah ora tak keke. Heeh. Dinyang pira? 300 juta. Lah pamaku ya tak wehne. Ora sudi aku Lah ora ngapa? mungkin tak keke. Lah kenyang 300 juta sak ndase kok. Geseret-seret. Jane ra apa-apa, ra ndendas ritek tapi kan Lah itu aku 300 juta. ora roh menungso. Lah nek raup piye Ken? Hah? Ranti das nek raup piye wonge? Ya rasa raup toh? Komandan wis mati. Iya. Iya. Nek mati terus aku apa terus gelare apa? 300 juta toh? 300 juta. Ya diwehne anak-anake. Anake sapa wong aku dhewe ra ndek anak wong angger metu. Lah jare aku sampean kek anak. Lah iya, piye to? Jare iki iya, anakmu. Iki anakku mbiyen ki. Kok piye kok? Mbiyen ki upamane iki ora ketok rupane ni kan. Wah, tenan. Lahir ceprot tak idak tenan. Idak. Lah gandeng rupane ni kan ayu ra sedo. Oh, Iki iya. wah. Kena kae metu teko lambe. Itu kan. Itu. Liyak kan wi kok. Ayo, Ken. Ayo, Ken. Iki kene iki kangen karo suaramu. Ya. Padha pengen ngerti suaramu. Saben-saben iki nontone ning TikTok sing bokong semok ngono kae. Oh iya sing lagi viral kuwi ya. Heeh. Ken, Halo? tapi aja kaya sing ning YouTube kae lho ya. Nyapa? Mbok tutuk ngono kok wampek wonge. Pas ngene-ngene ki mbok tutuk ngene to. Lah nek kono sing mbok tutuk gak yampek. Ngara mungkin apa nggon aku ora tak kono ngarep kok. Lah terus mbok laguan ngene. Heeh. Tak kono memburi rumah sana. Aku pas ngene iki mau lombake ning kono dikirane weh Mak Wawin ki udunen to ngono to. Aku dikira udun, udu. Lah kok enek matane mbahmu ki manuk. Aku yo ngono to. Matane lambu. Lah jare ra leh ditutuk ngarep to, kan saru. Lah iya. Lah tutuk mburine ae. Tuh kok mburi lah yo. Ning mir lho kan.
Ana deloken anu lah kuwi ya kuwi ya. Tapi nek lungguh kudu hati-hati. Piye? Lungguh ngene mbok lungguhi terus piye? Nak mbok kok mburi. Wong ya malah ki malah penak. Ora sami minggak-minggok ngiwonengen. Ya karo ngene-ngene ngono ya. Ayo. Jane bahas apa ta ya? Mbok ya kan ya kan? Ya kan gendang. Ini yang kita tunggu-tunggu panjenengan ini wah penonton hebat sing ditunggu suaramu yo piyayine jan yo ngertiku yo ning YouTube kae awake dhewe wis ketemu 2 kali ini. Kapan tadi di Jepara terus ini ngene. Yuk alhamdulillah. Tadi Pak Lurah juga Pak Camat, Pak Lurah ugi Bapak sinten wau? Bapak Camatnya namanya sinten wau? Pak Camat sinten? Sing wau menyambut kula sampun foto-foto tadi. Pak Lurah Pak ya. Iya, Pak Lurah sama Pak Camat tadi sudah foto-foto tadi disambut. Pak Camat. Ini kan teko langsung disambut, langsung dikei maem, langsung dikei jeding, langsung dikei barang galer. Jedingnya kon ngopo? Lah aku mau kan perjalanan ada 5 jam setengah. 5 jam dari Kediri. Jadi mau ke. Nek kene iki ora jeding. Apa? Jenenge kuwi kolah. Kolah ya apa jeding? Kolah kuwi sing dipangan nganggo santen karo jange kolah. Ini kolah. Kolah. Kolah troko. Kolah perkara jane. Ayo nyanyi iya, bae. dikasih apa kan? Dikasih lagunya yang semuanya bisa aja. Oh, yang semuanya bisa. Iya. Kong semok. Yo. Iya, satu persembahan dari Niken Salindri. Ada satu tembang lamunan kayak. Ya. Sudah nyanyi 5 lagu aku. Oh, endi? Hah? Siji no. Masa lagi siji? Loh, iya sih. Rasaan mau 5 lagu ya. Dikasih apa atau lagi? Panas. Oh, tak aduk kirene lah kowe iku susahku. Kamu egois sok iki pas bodep dhewe ya Nah, wes. Ndak jangan gitu. Terus? Kamu goceli aja. Oh ngene, aku tukang juga ngene. Heeh. Wani piro? Rada rene. Iki nek diangkat iki ne. Nah. Iki nek rada rene wes. Lah ngono terus ya. Sampai lagu nentek. Terus ngono terus. Aja ambekan, gara iki pasti kendut-kendut. Wes ngono terus. Kita kasih lagu yang kedua. Ibu-ibu masih semangat? Alhamdulillah. Mau dikasih lagu yang halus apa yang kasar? Loh, jangan didokkan. Mic-mu guguk ngono. Dadine engko syutingane gak penak. Mosok mic guguk. Lah iki kena angin gak guguk ngono. Masa mau sampean kereng guguk. Ungu. Alasan mingge. Enggak. Yo nyos gawe kowe. Mangsamu sak lagu gak kemeng. Pak Nur. Engko tak tambahi. Hah? Tak tambahi 70 wis. 70. Heeh. Lha iki ya gek tok 50 iki kan. Wis ngene wis. Piye? Tak tambahi 1.000. Tapi tambah kipas angin loro. Lah entuk golek ngendi? Keceli ngene. Lah iki sing golek Bapak Pani. Karo rek pelit meno kan bayaran akeh kok pelit mangsaku. Lah rumangsamu aku ning kene nampa bayaran ki mau wis lunas ket nganane ya malahan. Lah, ning kene aku wis dilunasi to? Wis. Ayak randang metu-metu. Oh, ning kene ki anggite aku utang karo bapake. Jane arep tak tinggal mulih wae. Gampang. Pak Lurah mau munggah. Nggo 5 gepok. Hah? Apa wi? Duit. Ha 5 gepok lek gak abang yo. 5 gepok abang kabeh. Ditokno kabeh. Terus sing metu loro tok. Sing sitoke dike pamer-pamer. Mak karo Mbak Win mau loro. Ning mbuh nak karo awakmu engko kan. Endi to Pak Camat? Mbah Lurah. Oh, Mbah Lurah. Pak Nurito munggah ora gerikan. Endi Mbah Lurah? Lah engko sik go kan ora munggah kan. Di saiki ae. Saiki ae. Diceluk yo kan. Loh, engko lek lagu terakhir kok gak ndang-ndang metu siji tok. Di Mbah Lurah endi? Lah sing godasi iki lho kan. Hah? Sing godasi iki to.
Endi to? Sing bajuke putih pakai dasi. Oh alah, sing wireng iki to. Lah. Woi. Ku ayo. Maksudnya kopiah ireng. Oh, kopiahe to. Damel kopiah berwarna hitam, terus dasine berwarna gelap. Oh lah, kok kaget aku. Terus tak kira panjenengan Pak Lurah ireng. Ora, dudu awake jane ya. Monggo Bapak Lurah katuran minggah teng mriki nggih kalih kula. Saniki nggih. Nggih. Monggo Pak. Kayak dalan. Mbah Lurah kayak dalan. Atau do ngedemek nang kono menake lha. Ayo, Mbah. Ayo. Iki lho. Monggo Mbah Lurah. Monggo saniki. Ken, Ya. aja ngono. Nyapa? Gak yo jekuten lho kipase banter lho wi. Nyapa ya? Lah kowe madhep ro gak jekuten jarikmu. Ora isis banget kok. Hei. Iki lho. Ken, Eh, rumah saka Abah Kirun wis kundur lho. dah ya. Lha iki munggah neh. Di. Nggih, sugeng dalu Balurah ya to dipadakne lho. Lho. Iki kopi susu. Monggo, Pak. Nggih, sugeng iki sing nanggap. Jenengan to? Oh, sanes to? Ya, ini dari PT Samudra kan. Yang punya PT Inti Samudra Mas. Ya, donatur Oh, ya, baik. pertama kan. Pak. Ya Allah, Pak, dikai sing ayu malah milih iki to, Pak. Lah wong ya milih aku, wong aku ora meteng kok. Hah? Lah nek karo kowe lagi sensitif ngono kuwi sing ngotoke blendeng e. Nek aku kan ora ya Pak. Lah nyapa apa hubungane karo meteng wong aku ya cek cilik? Yalah, lho. Senajan aku iso gawe penak nek ra iso dadi anak iki aku iki kok. Monggo, Pak. Mosok. Heeh. Nggih, sugeng dalu, Pak. Alah mati. Gue niki Cek niki, Pak. Nggih. Urip ngono kok muni mati. Lah mau mati, Oh Pak. dadak ngupil barang ya Allah. Ini Mbak Niken, nggih. Nggih, Pak. Ngefans saya itu Pak niku biber dicium sinten kok? Lah kok apa? dicium mae. Jenengan nggih nafsu kalih niku. Rien. Kan kowe aja ngomong ngono to, Ken. Kowe marahi aku beda lho, Ken. Aku ki beda aja sampe piye? kok- Hah? Beda piye? Ya aku tadi biasa asale biasa aku tadi tenanan. Dadi baper. Baper aku nek ngono kuwi Tapi Lho, wis lho, gak iso lho, meten lho, sih. Leles iki jebule. Mbak, Awas melorot tuh. Mbak, sampean isih iso meteng ta? Sapa aku? Sampean, iya. Lah kula ampun anu kok divaksin kula niku. Vaksin apa? Rabies ta? Iya. Kula ampun mboten saged meteng kok jenengan oleh takone nggon babakan meteng. Ampun ngoten to. Lho sapa ngerti lek sampean isih metengan pengen wayo meneh dhek. Sinten? Iki Pak Lurahe, Loh, Mas Lurah niku garwane pinten? nembe setunggal. Lah setunggal niku Ngeten lho. Dhek niku pengen rabi meneh. Oh, Cuma nek ambek liyane gak etuk, nek ambek sampean etuk, wis ta lah. Bojone iki jine lek ambek sampean, wis ta lah, temen. yes alhamdulillah. Nek kate ngonten aku wis pasrah tinampa. Lelek karo liyane wong wedok liyane gak oleh lek karo wong lanang berarti Pak Lurah gak normal. Adu pedang. Lah yo makane lek ambek iki bojone mesti ngijini, ngono lho.
Mbak pun ngoten niku ta, kok ya le bloko suto ngoten lak kula pekewet. Nek ngene kan aku dadi ero. Mamak Kan Wawin durung niku dibuka. Mbak Niken. Kok lek wis dibuka nembe ro. Mamak Wawin itu temen dari kecil. Sedulur lanang. Sedulur. Oh, nggih berarti kan mboten ada rasa-rasa to, Pak? Enggak ada rasa. Wong ki wis wong cilikane iki nguyuh bareng. Sedulur lanang padha lanang. Nguyuh maksudnya. bareng sak jeding hari mau. Sak jeding. Nah, ngoten. Ceritane ngoten. Oh, ning jenengan nggih dados lanang tenan. Lah niki Niki nggih jenenge Wawin Laura, wadon ora, lanang ora. Ngoten lho. Jenenge Wawin, wanita sing ra iso dikawin iki lho. Lah niku. Iki lek bengi jenenge Wawi Laura. Lek lanang Mulyono. Joko. Oh Joko. Wis gak Joko asline. Ojo Joko. Iki jek Joko. Ngene iki dianggep aku jek prawan lho, Mas. Iya perawan. Prawan ngarepe. Murine rondo ping 5. Gak Udah nyanyi. gak roh, wong-wong gak roh sampean ngomong ngono. Iya gak roh sampean. Oke, ini Sila Wengi nyanyi wae. Ngono nggih? nggih. Nah, Jenengan siap. badhe ngaturaken napa Pak lagune? Napa Mas Lurah? Nyanyinya yang agak keras. Nggih. Koyo es batu no iki kok. Nggih. Supayane Semangat. semangat warga Wilalung biar sehat semua, nggih. Sing lagi viral apa iku Apa? jenenge? Sing Lagu virale Mbak lagi Niken. viral. Lagu Sing duet kalian jenengan. lagu Flores iku lho, lagu viral iku lagi apa iku? Balik-balik apa iku? Bolak-balik iki lho. Ayo bolak-balik iku lho. Apa sih? Gak roh ta? Nah, ngono iku. Nah. Stecu. Ora kuwi sijine. Sing endi? Hah? Iya ya. Apa? Apa jenenge bolak-balik ta kuwi? Iya. Heeh, bolak-balik. Oh, balik. Kan. Bola-balik ta apa balik-balik? Oh, bola-balik. Iya. Iso ta? Nggih mboten saged to Pak, wong kula dereng rekaman iku. Oh ya wis. Bar iki lak sesuk rekaman kuwi. Oh, mari ngono kuwi. Iso aku wis rekaman kuwi lagi aku iso. Ya, ya. Asline iso. Steju Asline kowe iso. koyo Asine asu. saged. Ah, Ning cuman di sini agak malu-malu gitu loh. lah malu teng napa kula? Nggih. Lingkene niki Siap. mawon. Napa lagune? Sing sekirane rencang-rencang nggih pun anu. Sing sak isone kono apa isone? Pak Lurah saged gulu pedot. Gulu pedhot nggih. Nggih, kulo pedhot. Cocok, Cocok. Pedhot. Iki nek ngene wis cocok ngene iki taun buri ketoke kudu ana meneh ya nggih. Siap. Nggih napa nggih? Ya polo ngenteni Iya. taun maneh lek Sing- iso sebulan ping 4. Sing bayar ya sapa? Entek ning kowe tok. Sing bayar sapa? Ya jenengan to Pak. Iya. Gampang. Iki berarti dadekno lurah sak matine ae ya. Cek tiap tahun ono ngono maksudnya ya. Ya, Nggih. monggo. Ya. Nggih, monggo. Gulu pedhot. Ya, dari Seno Laras ini dikasih ada Gulu Pedot. Ini lagu yang lagi melejit kembali di dunia musik. Yo, bersama Seno Mas Lurah Laras. ora iso lagu kuwi Tuh, kok. mboten saged to Pak. Heeh. Nek medhotno gulu iso, nek Lah lek niku nyanyi kula nggih saged. Napa Pak lintune? Anu bokong semok. ora iso Sing kabeh. ora Ah, sing sing dangdut kira-kira- mawon sekiranya jenengan saged sing duet napa jambu alas napa. Mandul. Tak wakilno Mas Bagong. Oh. Oh, nggih Oke. pun jenengan DP riyen mawon. Nah, ora wis gulu pedhot Oh, iya. diwakilno Oh, Mas iya. Bagong. Oh, siap. Oke, siap. Yuk, Saya langsung akan mengikuti di DP belakang. DP. Lenggonanku ya kowe tetep kowe. Surabaya Surabaya kowe. gak kono. Ya kadang kon, kadang Ya, iya. kowe. Loh, kowe to sing kecepit. Lho, kowe to lanang ngono ki. Beda kok ya kan siji desa mau Soro. Le. Lah Ken. Mbak Niken, oh Ya. merah jambu. Itu Ya, mungkin ya. yang Merah jambu. di belakang juga disapa Mbak Niken. Iya, selamat datang yang ada di belakang Ah. panggung. Mirsani bokonge Mbak Niken. Kaya apa to bokonge? Ngono. Semak. Tapi malah seneng. Ya apa? Bokong nyawang bokong seneng. Kok iso? Diwalek kan malah tahu. Tak tapuk lah sama Ojo kan, tapuk aku ya. Ken, Iya, hah? mungkin ini dari berita ada merah jambu dikasih atau? Boleh? Oh iya. Ini mungkin dari Mbak Niken nanti ada 5 lagu bersama Kedua Uniken.
Ini dari belakang panggung tak kasih ada Cinta Merah. Lah iya. Ya alhamdulillah. Ya, Yang nonton alhamdulillah. di YouTube streaming tadi juga lumayan banyak. Ada sekitar 2000, Iya 2000. 1000, 1500. 1500 kan. Ya, biasanya kita siji bersama 1500. Rekod Surya Rekod. Surya Rekod. Iki mah enek Iya. awakmu paling sing nonton yo 5. Kuwi keluargane dhewe. Ngenyek. 50 ngono iki. Tapi warga kene iki guyub rukun ya. Wah, percaya kan. Sing nonton sik akeh iki padahal saiki jam 12. Jam 12. Saiki jam 12 tapi ibu-ibu ki apa? Gak gelem mantuk. Kondur. Gak gelem mantuk. Mantuk. Mantuk Oh. ngene. Mantuk. Mantuk ngene. Mantuk Oh, gak mau pulang. kuwi beda iki mantuk. Mantuk karo mantuk iki Lelek beda. ning nggonanku ya mene wis ora enek sing delok. Tenan percaya. Heeh. Soalnya kan kota. Kota. Nggonanku dikai tontonan gak enek sing delok. Yang Masam Nggonanku. Demak iki gak ya kota. Loh, ning nggonanku ki kota banget, kota Kediri, kota bisnis. Jadi Kota bisnis. di sana itu dikai tontonan wayang, Campursari ndak ada sing delok. Oh, Lah, malah. Delok paling po ya mek loro, kuwi ya wong Uta karo wong Sumbing wis. Lah, terus piye kan? Ya ampun. Ngawur. Isis banget ning Wadeng kene, tenan ya enak kan. banget Wah, ya. ngene iki terus cucul kipasan. Kurang sak lagu. Ya. Satu lagu terakhir buat warga yang ada di sini mungkin ada permintaan Ya, apa mungkin Ibu? ada permintaan dari ibu-ibu Oke. juga dari yang tante kok tak nona kok tante. Yo nona, maaf ngono terus nona. Tante. Nona yo. Sik cewek. Yo, apa? Ayo minta apa yuk? Lagu ciri khas dari Mbak Niken apa ya? Ayo dari nona-nona iki. Kok kelinci ucul Lah, toh kok Pak? kelinci Ya ucul? Allah. Mbak Niken. Wah, Sinarengan. Sinarengan ada juga kan? Mas siapa Mas? Ayang-ayang juga ada. Terus apa nih? Oh, iki gari sak lagu lho kan kok nari kono-kono-kono. Ya kan lho. tak pilih. Oh, mbok pilih. Engko tak pilih. Sing buri Pak D. Sing buri Pak D njaluk apa? Tawanono. Belakang minta apa? Dari belakang. Nanti biar dipilih dari Mbak Niken, ini tadi sudah ada ayang-ayang.